kritik tumrap pengarep. Panglimbang limang menit kapetik saka Injil Matius bab 23 ayat 1 tekan ayat 12. Suwargi Ki Hajar Dewantara utawa Raden Mas Suwardi Suryaningrat kang antuk sebutan Bapak Pendidikan Nasional kagungan Sesanti. Ing ngarsa sung tulodo. Sesanti iki ngemut teges sapa wae kang mbuh merga saka kalungguhane, derajat pangkate, yuswane, kawibawane, bondo dunyane, uga kawicaksanane kadadekake pengarep tetunggul panggedhe lan sak piturute kudu bisa mene patuladan kang becik. Patuladan kang ngemot cara lan asiling gagas, gunem utawa mucap, tindak tanduk lan uga pakarti utawa tumindak. Rikala pengarep tumindak sakarepe dhewe tanpa linambaran pakon utama, kejaba ngrugekake andhan uga bisa nularake pakarti ala marang andhane. Apa meneh menawa si andhan wis keranjingan prinsip ngumbul-umbulake utawa mengidolakan tanpa mikir kanthi kritis. Negara bisa bubrah, kamanungsan bisa mbleret. Dina iki Gusti Yesus ngelingake para pendherek dalem, amrih padha nyetitikake tumanggape marang para ahli Taurat lan wong-wong Farisi. Kaya dene Nabi Musa kang kinurmat ing satengahing masyarakat Yahudi, marga mratilake angger-angger 10 minangka paugeraning bangsa, wong-wong Farisi lan ahli Taurat uga mengkono. Wong-wong Farisi lan para ahli Taurat antuk kapercayan minangka guruning bangsa. Wong-wong mau pinarcaya njaga lan nyempulurake paugeran kautamaning Allah kang ngemot karsa lan rancangan dalem Gusti amrih ginayuh katentreman lan karaharjaning bangsa sacara lahir lan batin. Iman, pakartine wong-wong mau asring ora laras karo piwulang kautaman kang diandharake. Gusti Yesus ngarani wong-wong iki lamis, ora laras antara kang kawulangake kalawan kang katindakake. Iman, sakeh piwulang lan patuladane asring nuwuhake kasangsaran mligine kanggo wong-wong ringkih. Sakeh piwulang kang becik prayoga dituhoni, dene pakarti kang ala prayoga ora dieloni. Para sutresna PLM Kinasih, papane para ahli Taurat lan wong-wong Farisi ing jaman saiki padha dilintir lan dilungguhi dening para pengarep mbuh sapa wae. Mbok menawa awake dhewe marga kalungguhane, derajat pangkate, yuswane, kawibawane, bondo donyane, statuse jroning masyarakat uga kawicaksanane kapepundi kadadekake pangarep, prayoga padha migatekake pesen piwaling dalem Gusti Yesus iki. Mikir dhisik sadurunge mratilake gagasan, tetembungan uga tindak tanduk. Aja nganti gagasan, tetembungan uga tindak tanduk kita njlomprongake wong-wong kang ngetut wuri awake dhewe marga ora laras karo paugeran kautaman. Dene awake dhewe kang kebeneran padha dadi andhan, prayoga memundi lan ngurmati para pengarep kanthi linandhesan pikiran kritis lan setiti. Sing becik diudi, sing ora becik disingkiri. Aja kasengsem amung ana bleger, kawasisan gunem utawa status sosial ing masyarakat ananging cara uripe njlomprongake. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo wicaksono, mugi kawula mboten megah migunakaken kalantipanipun pikir manah lan raos ing salebeting tuhu turut dumateng para pengageng kawula. Mugi panjenengan ugi tansah paring berkah dumateng para pengageng amres daya tindak tanduk prayogi tinulat. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados ing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin.
Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.